Kanjeng Nabi dungane ya mandi disembadani. Zaman dhisik enek pas Kanjeng Nabi khotbah. Moro-moro enek salah siji sahabat wong Badui matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shallu 'alan nabiyyi. Maula ya salli wa sallim ta iman abada ala habibika La tungkir ojo ingkar sapa sira. La tungkir ojo ingkar sapa sira. Al wahya ing wahyu. Al wahya ing wahyu. Min ru'yahu saking impene Kanjeng Nabi. Min ru'yahu saking impene Kanjeng Nabi. Inna lahu sak temene iku kedhewe Kanjeng Nabi. Inna lahu sak temene iku kedhewe Kanjeng Nabi kalban ono ati. Kalban ono ati dana matari kalane turu. Dana matari kalane turu. Apa al-ainai ainaini pripat loro. Apa al-ainani mripat loro lam yanam mongko ora turu apa kolban. Lam yanam mongko ora turu apa kolban. Kanjeng Nabi iku meskipun sare mripate sare atine melek atine mboten sare. Wal qalbu lam yanam wal ainu qadna asyad mungkin syair liya. Nah, jadi keistimewaane Kanjeng Nabi ku termasuk salah sijine meskipun netra lorone sare tapi atine mboten sare. Nah, awake dhewe kan ora turu ya turu kabeh. Ya. Nah. Apa meneh
Olanang kamu meripati turu hati ini ya tuh turu sing malah apa nih sing tangi apa nih ya guyang guyu petir. Nah jadi Kanjeng Nabi diberikan wahyu oleh Allah niku juga lewat mimpi nih Kanjeng Nabi lewat mimpi juga mendapat wahyu. Jadi awake dhewe nggih percaya apa yang dibawa Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Fadzakahina bulughin min nubuwatihi walaisa yungkaru fi halu mutalimi. Fadzaka mongko utawi wahyu saking imben. Fadzaka mongko utawi wahyu saking imben. Hina bulugin iku semangsane tumeka. Hina bulugin iku semangsane tumeka. Minubuwati saking sifat kenabiane Kanjeng Nabi. Minubuwati saking sifat kenabiane Kanjeng Nabi. Minubuwati saking sifat kenabiane Kanjeng Nabi. Falaisa mongko ora ono. Falaisa mongko ora ono yungkaru iku den ingkari. Yungkaru iku den ingkari fihi ing dalem bulughin. Fihi ing dalem bulughin. Apa halu mutalimin tingkae wong kang duweni impen. Apa halu mutalimin tingkae wong kang duweni impen. Jadi Kanjeng Nabi ketika awal-awal cak durunge untuk wahyu secara mboten ngimpi iku Kanjeng Nabi sering ngipi dikei wahyu Gusti Allah tondo-tondo arep bakal dadi nabi dilatih lewat mimpi. Tujuannya apa? Untuk memperkuat psikologine Kanjeng Nabi. Jadi lewat mimpi dhisik akhirnya mun kiat mantun niku terus turun ayat yang pertama. Jadi demikian itu ya, wahyu lewat mimpi itu tatkala sampai masa kenabian. Jadi Kanjeng Nabi tak durunge dilatih ngoten niku. Kadang-kadang makane ngimpen iku menawi awake dhewe ya. Kok sampean kok turune kok nganggo wudu. Siji turu dalam keadaan berwudu riyin. Kemudian salat wiridan. Salat malam wiridan, maca selawat, maca apa terus sare turu. Kok entuk impen apik? Oke. Kok entuk impen apik? Iku impen iku insyaallah dadi alamat utawa isyarat tetenger. Itu alamat. Sampean itu alamat bakal ngene. Kadang kan wong ngipi to. Ana aku dek iki ngipi ngene tibake ngene. Aku dek iki ngipi ngene tibake ngene. Dadi impen iku nak bener seperempat dari wahyu kenabian. Tabarakallahumma wahyun bimuktasabin wala nabiyun ala waibin bimuttahami. Tabarakah mundak-mundak kebagusane sapa Allah Gusti Allah. Ma wahyun ora ana apa wahyu bimuktasabin iku den hasilake lawan sebab kang kaprah. Bimuktasabin iku den hasilake lawan sebab kang kaprah. Wala nabiyun lan ora ana apa nabi Ala gue ibin ing atase perkara kang samar bimutahamin iku kang den salah cipto.
Bimutahamin iku kang den salah cipta. Maha suci Allah, wahyu tidaklah bisa dicari. Jadi wahyu gak bisa diusahakan, gak bisa. Dan tidaklah seorang nabi dalam berita gaib dicurigai. Jadi wahyu sekersane Gusti Allah. Untuk wahyu saka Gusti Allah sing ngersano Gusti Allah. Jadi nabi ya sing ngersano Gusti Gusti Allah. Kanjeng Nabi yang ngerti perkara gaib. Kam abra'at wasiban bilam sirahatu wa atlaqat ariban min ribqatil lamani. Kam pirang-pirang abro'at marasake, abro'at marasake wasibane wong kang loro belang, wasiban ing wong kang loro belang bilamsi kelawan den demek, bilamsi kelawan den demek apa rohatu. Apa rohatu telapak tangane Kanjeng Nabi? Apa rohatu telapak tangane Kanjeng Nabi? Apa rohatu telapak tangane Kanjeng Nabi? Wa'at laqad lan ngeculake. Wa'at laqad lan ngeculake. Wa'at laqad lan ngeculake. Apa rohatahu wat lakonan ngeculake apa rohatu ariban e wong kang hajat, ariban e wong kang hajat min ribqatil lamami saking taline sifat edan, saking taline sifat edan. Jadi enek wong kok loro didemek Kanjeng Nabi iku saged wae. Malah saya enek wong loro belang didemek tangane Kanjeng Nabi saged waras. Iku mukjizat istimewane Kanjeng Nabi, ene wong edan didemek ya wa waras. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahyat lan muripake, wa ahyat lan muripake asanate ing cukulan ing dalem taun, wa ahyat lan muripake asanate ing cukulan ing dalem taun. Asyabaha kang gedhe udane, asyabaha kang gedhe udane apa dawatu dungane Kanjeng Nabi, apa dawatu dungane Kanjeng Nabi. Hatta hakat hingga nyerupani, hatta hakat hingga nyerupani apa sanah, hatta hakat hingga nyerupani apa sanah gurutan ing putih ing dalam gura taring puting dalam manuk, manuk ireng, manukmu gura taring maing puting dalam manuk ireng pil aksuring dalam piro-piro mongso adumi, adumi kang banget irenge. Jadi Kanjeng Nabi dungane ya mandi disembadani. Zaman dhisik enek pas Kanjeng Nabi khutbah, moro-moro enek salah siji sahabat wong Badui matur. Di tengah-tengah khutbah enek wong matur Kanjeng Nabi, iki nadeirai kula tanduran do mati kabeh, kewan-kewan do mati, wong-wong do kekurangan banyu, kekeringan pripun Kanjeng Nabi. Langsung Kanjeng Nabi donga, ya Allah Gusti. Donga sakal. Kanjeng Nabi jek dalam keadaan berdoa durung sampai melepas tangannya. Udane wis dures dudugan. Kanjeng Nabi durung sampai bar dungane lagi Allahumma wis langsung dan dures. Nah, udan terus sampai banjir. Nah,
Akhirnya matur meneng batu Kanjeng Nabi, udane kakean do banjir, kewan-kewan do kintir, barangkali do kintir pripun Kanjeng Nabi. Dadi wae Allah mahawalena wa ala alaina. Dadi diondungani ngono. Dadi nang udan Allah mahawalena wa ala alai. Hari ini Allah Gusti muga-muga udane manfaati maring kita, aja mandoroti maring kita. Dungane nek wae udan. Allah mahawalena wa ala alai. Dungo udan muga-muga manfaati maring kita, aja mandoroti maring kita. Akhirnya udane reda. Nah, dhewe ndonga sampai meniren kadang-kadang urung udan ra udan. Kakang dosa. Makane sampean cek cilik to le, ndonga mungkin mandi. Sampean urung duwe dosa apa meneh sing urung balek, urung duwe dosa. Paham, Nduk? Apa meneh sampean sing urung balek, urung balek. Dungokke ati dungo aja redak dijedulan dhewe. Dungokke nek diterangke kok mudeng. Ngaji ki ndungokno keterangane guru, kok paham, paham. Nah, intine ngaji ki ndungokno keterangane guru. Mudeng. Nek maknani sampean mudeng apa? Mumpung sampean jek cilik, urung balek apa meneh. Enek sing urung sunat. Jake. Nah, pemenang wirung diketok anune. Durung didosa. Cara ndonga ya man mandi, makane ndonga sing akeh, ndongake wong tuane, ndongake gurune, ndongake dulure, ndongake anu. Paham? Paham. Indonesia sepone. Endi? Wis. Endur wis. Wis ping pindho malah. Nah. Nah wong tuwa dosa sing akeh, sampe cek cilik dosane sithik. Sing lagi balek ya dosane sithik apa mek wong balek grung duwe itu. Nah ndonga sing akeh, wae udan ya Gusti njaluk udan. Njaluk udan ya Allah, ndonga engko ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bi aridin jata au khiltul bitoha biha saiba minal yammi au saila minal arimi. Kamu saiban apa sailan ne? Bisa mu? Alah. Apa? Saiban apa sailan? Saibun. Saibun malah. Bi aridin kelawan mendung. Bi aridin kelawan mendung jada kang udan. Aukhil tu utawa nyono sapa ingsun abi arin kelawan mendung jada kang akeh udane apa aridin sebenarnya ini jada kang akeh udane apa aridin aukhil tu utawa nyono sapa ingsun abi toha ing jurang kang jembar abi toha ing jurang kang jembar biya kelawan Bitoha saiban ing banjir minal yami saking segoro awsailan utawa banjir minal arimi saking jurang jurang arim nama lembah. Jadi pas waktu kekeringan iku mau ndonga sampai jurang-jurang kalen-kalenan do mili banyu. Nawon hadis ini mau hadis Bukhari terangnya. Ayo, pas wayah khutbah diwaduli wong badwi. Kanjeng Nabi ndonga durung sampai bar ndongane udane wis deres ora karuan. Sampai jurang-jurang kalen-kalen kali sing asine sado mili ka kabeh. Hadani wawasfi ya ayatin lahu dhaharat Duro duro naril kiro laylan ala alamin dakni ninggalo siro dakni ninggalo siro wawas wawas fi wawas fi dakni ninggalo siro wawas filan
Wawasfiyala nyifati sapa ingsun. Wawasfiyala nyifati ingsun ayat tin ing ayat lau kedewe Kanjeng Nabi dharat kang pertela apa ayat. Nuhura naril kira kelawan kaya pertelane geni geni segeni suguhan nuhura naril kira kelawan kaya pertelane genine suguhan lailan ing dalem metu wengi ala alami ngatasé gunung jadi iki pinerangke terus wis tak terangno ngene to musenefe wis tak terangno sifat aku tak nyifati mukjizat-mukjizate Kanjeng Nabi sing tampak tampak kaya guweni sing puadang sing nang dhuwur gunung faduru mongko faduru yazdadu husnan wa muntadimun wale sayang kusu kadron gaira muntadimi faduru mongko utawi inten paduru mongko utawi inten yazdadu iku tambah-tambah yazdadu iku tambah-tambah apa inten apane husnan baguse apane husnan baguse wawa utawi dur wawa utawi dur muntan timun iku kang runtut walaisa lan ora ana apa dur walaisa lan ora ana apa dur yang kusu iku sudo apa dur kadron apane derajate kadron apane derajate wira muntan dimihale ora ka wira muntan dimihale ora karinci ora runtut maksudnya wira muntan dimihale ora runtut jadi mutiara itu ya iki Kanjeng Nabi musane penyusun penyusun mukjizat mukjizat Kanjeng Nabi diterangke siji-siji jadi mutiara mukjizat Kanjeng Nabi bagaikan mutiara iku nek disusun ya bakale mutiara iki siji-siji iku ditaleni kok dadi kaya tasbih dadi kalung ya regane dadi larang mesti ngono jadi susun biar menjadi koyok ka kalung jadi indah bama tatawulu amalil madihi ila mafihi min karomil akhlaki wa syiami fama mongko utawi fama mongko utawi Bama mongko utawi Bama mongko utawi barang tata wulu amali iku amri tumekone pengarep-ngarep tata wulu amali iku amri tumekone pengarep-ngarep ingsun tata wulu amaril madihi amre tumekane pengarep-ngarepe wong kang ngalem amre tumekane pengarep ngarepe wong kang ngalem amre tumekane pengarep-ngarepe wong kang ngalem fama mongko tai apa ya kena dimanani apa ilama maring barang fiing dalam Kanjeng Nabi min karomil akhlaki saking mulyane akhlak wasiyamilan piro-piro watek wasiyamilan piro-piro watek maka sepanjang harapan para penyanjung Nabi wong sing ngelem Kanjeng Nabi semata-mata tertuju pada apa yang ada pada dirinya dari akhlak dan tabiate
Jadi wong-wong sing do muji Kanjeng Nabi memang apa? Ya memang akhlake Kanjeng Nabi sangat-sangat mulia, watake sangat-sangat mulia, sangat agung. Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Ayatun utawi pira-pira ayatu haqqin utawi pira-pira ayat kang hak. Ayatu haqqin utawi pira-pira ayat kang hak. Minar rahmani ku saking Allah kang sifat rahman. Minar rahmani ku saking Allah kang sifat rahman. Muhtasatun tur ikutin anyarake temurune. Muhtasatun tur ikutin anyarake temurune. Temurun Qadimatun ikut tur dingin. Qadimatun tur ikut dingin. Sifatul mausuf itu dadi sifati dat kang den sifati. Sifatul mausufi kutur dadi sifate dat kang den sifati. Iku dadi sifate dat kang den sifati. Bil kidami kelawat sifat kidam. Kidam kan dingin. Ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan Allah adalah apa? Dinyar-nyari diturunke maring apa Kanjeng Nabi. Iki termasuk mukjizat sing paling utama neka utama, mukjizat sing paling agung, mukjizat Kanjeng Nabi yaiku Al-Qur'an. Awake dhewe ngaji Qur'an bendino lek iku. Berarti padha karo ngaji membahas mukjizate Kanjeng Nabi. Iku mukjizat sepanjang masa, sepanjang zaman. Mak mujizat zaman nabi-nabi di saya bar nabi gak enek. Tapi Kanjeng Nabi mujizat Al-Quran ini akan terawat dijaga oleh Gusti Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidzun. Gusti Allah sing nurunke Al-Quran bakal sing ngreksa nggih Gusti Allah. Delalae nek wong nyedhak Al-Quran kleru ya konangan. Cetakane Al-Qur'an salah ya konangan. Sing ngrokso Gusti Allah. Gak ben-ben awake dhewe ngaji sampai maca lancar iso lancar. Sampai ngerti. Paham, Nduk? Makane ngaji sing tenanan, ngaji cek grotal gradul, takon deres iki tenanan. Sadurunge maju deres, 10, 5. Bar deres neh. Semakin akeh deresmu, semakin lancar maca-macamu. Nek ana saran deres maca ya legak legu, legak legu. Paham? Paham? Al-Qur'an iki beda Al-Qur'an. Bahasa Arab kudu bahasane awake dhewe. Semakin kita terbiasa membaca ya terbiasa ya lancar. Sampean terbiasa terus ya lancar. Maka cobain-cobain. Sampai dhewe ngaji Quran itu berarti ngaji mukjizat. Nah, sampean iso Quran berarti iso mukji. Ya mudeng nyekel mukjizate Kanjeng Nabi saka Gusti Allah. Ahli Quran iki ahlullah. Ahli Quran iku ahline Gusti Allah, keluargane Gusti Gusti Allah. Sampai awake dhewe kok seneng Quran dianggep keluargane Gusti Allah. Nanggep keluargane Gusti Allah. Gusti Allah mah sugih kaya raya. Cukup kuatir. Paham le? Ngaji sing tenang, nanan ojo rasa-rasen kowe SMA mau ngaji. Kowe sangali aku ora entuk kanca ana kancaku cilik-cilik rek. Kancaku mosok aku aliyah mosok kumpul lambi Zaki sinau aja isin golek ilmu kok isin awake dhewe kok golek ilmu kok isin pek kumpul caci nek iku jenenge sombong merasa kamu orang yang utama merasa dirimu adalah orang yang jos
Padahal ngobos, apa? Kadang ngobos. Kumpul bicara ini isin kan berarti seakan-akan awamu tomok merendahkan anak ke kecil, padahal anak kecil nanti dosa. Isin aku nanti konco anas. Berarti seakan-akan dirimu top jos, padahal ngobos. Makanya ojo isin ngaji terus sampai tuwek. Mau sampean gak mondok ngaji terus. Oke ini sapopo. Bismillahirrahmanirrahim. Syukur-syukur gelem mon mondok ngrapi mondok nanti Jawa Timur ono ndi. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji sing tenanan ya. Nduk ya. Paham, Nduk? Tenanan. Bismillahirrahmanirrahim. Lam taktarin bi zamanin wa hiyam tuhfiruna anil mi'ati wa anada wa anirami. Lam taktarin ora bebarengan. Lam taktarin ora bebarengan bi zamanin kelawan zaman. Bi zamanin kelawan zaman wa ya hautawi wa ya asasasa. Lan taktarin ora bebarengan opo ayatu hakin galeni kan hur ujue. Lan taktarin ora bebarengan opo ayatu hakin. Di zamanin kelawan zaman waya utawi ayatu hakin. Tuh biruna iku aweh kabar opo ayatu hakin ing kita. Tuh biruna iku aweh kabar opo ayatu hakin ing kita anil ni ati saking anil mi'ati saking saking panggonan saking wektune kebangkitan wektune nggon bali no akhirat wa an adalan saking wa an ada atama qabilah nabi wan adin lan saking kaum ad wan adalan saking kaum ad wan iramin lan saking kota iram. Jadi Al-Qur'an iki tidak bersambasan ini ayat-ayat yang tak terikat waktu, ayat-ayat Al-Qur'an ini ayat-ayat yang tidak terikat oleh waktu dan mengabarkan kepada kita tentang hari kebangkitan. Ngabar ke kaum Ad, ngabar ke kaum Iram zaman Nabi Adam tekan saiki, bahkan ngabar ke sampai sok dino kia kiamat ki Al-Qur'an. Kejadian sing saiki enek nang donya tekliwer ki asline wis dikabarke Al-Qur'an. Secara tersirat. Tapi ra genah. Nah. Awe dhewe ngerti kaum Ad. Kaum Iram, Iram adatil imad. Kaum Iram, kaum Najib Fir'aun dan sebagainya iki sing ngabarke sapa? Al-Qur'an. Bangga guyon nek diterangke. Wong nek diterangke gurune kok guyon dhewe omong dhewe. Kupenge dadi apa? Nabi Dek mesti ra ngruna mudeng. Awe dhewe Al-Qur'an ngabarke mulai kejadian zaman dhisik sampai sok dina kiamat. Makane awe dhewe nek ngaji Al-Qur'an sing tenanan. Iku ngaji kalame Gusti Allah. Belajar kalame Gusti Allah qadim. Iku mujizate Kanjeng Nabi. Aja rasa-rasen sampai katam sampai lancar. Pan. Paling bisa Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.